tepangaken nami kula Fitriani Novia Ardanti, NPM setunggal saking Prodi Pendidikan Guru Madrasah Ibtidaiyah, dosen pengampu Dr. Galih Istiningsih MPD, badhe nyekar tembang pocong laras Slendro Patet Manyura. Sugeng midhangetaken. Nam nam molu cici ciro nam nam molu ciro nam luroji ciro ciluro ciro cinem nem ciro lu roro cinem cilu ciro. Ngilmu iku kalakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani sedya budya pangekase dur angkara.